gelem dadi bojomu. Aku syarat. Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane saguh. Saguh. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu. Kowe saguh apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe Udanani. udani. Masa Kowe gelem ora gelem dadi bojo. kok sik to Bandung. Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe Candi Sewu. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Kono 300. Kene 250.